buka YouTube aja lah. Ndang lah. Guys, buka YouTube sih, woi. Aku live iki. Woi. Live streaming gitu, jangan buka YouTube sih. Meneo chan jajal. Enggak. C H A N. Iki si chan. Yes. We left now we. Yes. Oh, left now. Okay, ngentot-ngentot ta. Gol. Delok sik nang ene enggak nang. Nang gitu. Sit. Sit. Bacar wis di. Bukan rung pol wi. Oh iya ya, nang nang wah benang kene lah we. Males ya. Ojo. Oke. Selamat saya kembali bersama saya Nanang Gunana. Kontol. Gue ngomong lah. Mau sih. Ya toxic. Ayo, saya kenapa saya? Ngarep arep live streaming enggak weh? Melu apa karo arep lepo YouTube engko. Sabar, harap sabar, harap sabar. Subscribe mas, tolong subscribe. Oke, di like wae lah, di like wae. Awe gak duwe nganu ya akun kowe. Lo lagi piye lagi? Oke, brother. Promote ya, gue cuma tak kalah gitu.